Eling-eling. Dadi pangeran iku unik, iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah kok ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji ni. Nek ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi situ. Wong kula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong di, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone Mus. Tawaf 2:30 tawaf ifadah tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan maca ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis gak iso bahasa Indonesia wah matekno wong. Berarti wakil kehilangan bojo, mereka katut ngarepe ngono. Lah akhire tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Mazhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ihram gak nyekel bojo wedi ilang. Akhire kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf mazhab Malik ono mazhab. Ono mazhab kok paket khusus iki. Bangune pulsa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok jare mboten nangsal mbah batal. Khusus. Ya ada di kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para pangeran wae. Ya aja niru. Ayo rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak. Batal lho. Ayo batal lho. Batal lho. Cara mazhab Syafi'i kan batal. Akhirnya jadi intikal mazhab. Semboh iso intikal pakete wae. Dadi tawaf tok kok nang Indonesia balik neh. Wis repot. Mulane wong ora usah gedeng kubu sebelah darane nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Mulane ngaji ku sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya itu roh madzhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ora roh. Lan sampe Gus-gus Jawa Timur anggo celaka. Wes iso Gus Pak repot kabeh sah. Aku sak uni-unimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misale kowe fanatik nyekel bojo batal, kok ujung-ujunge nek pas haji tawaf kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sampe nyekel. Gak umumnya wong Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing engkek-engkek kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok ayu kan sing tertarik nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun kita ada ijma. Artinya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal, dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya rasa gede teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal. Karena kata Imam Syafi'i itu istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mau 4. Nek cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bule dari bapak, bule dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Karena aku ngomong nak jane cara Indonesia mau apa? Wong Arab darane itu mergo bule iku bahasa Arabe nak kok bapak ammah, nak kok ibu khala. Paham nggih? Ponaan nak cara Arab ana banatul akhi, anake dulur lanang, ana banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan. Berarti kan bule mbek ponaan ngono wae cara Indonesia ki. Cara Arab
ammah, khola, banatul akhi. Ya mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat tenan. Mergo bule ponakan, iku entuk wong papat. Ya bule cek min jihadil ab, cek min jihadil om, ponakan cek min jihadil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khola. Ana ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur wedok. Mulane diitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponakan bulik-bude tidak batal. Nah, istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang Nah, karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang enggak membatalkan wudu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram dinikah. Nah, berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai ya oleh rabi meneh. Engko bojo keduane matina ya rabi meneh. Makanya enggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Sing jelas gak melok sing neraka kene. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil bun neraka, Rabi Mustafa bun neraka, Rabi Kifat terakhir bun swarga melok Kifat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong wedok iso oportune sapa? Takoki pengiran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gusti? Lha kok Fuad nggih niku mawon non. Dhewe wedok ya ana enake kok karek milih kok siapa. Engko nek swargane beda kelas yo milih sing dhuwur. Ya dadi wong wedok ya ana enake. Nah, tapi kita sebagai wong alim iku nek ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Sebujum cekeli wae. Pas tawaf iku intikal madhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama Indonesia. Makanya alhamdulillah kita ini ditunggoni wong alim-alim. Sampai intikal madhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, aula mastumun nisa itu kan khitab pada subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan aula mastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Hen kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika ruhen ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung ruhen ku isin lho. Nah kan gak mungkin aku mending ngene. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi. Ono wong ayu ning bis, ruhen gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, dengan kamu polisi syariat yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun ruhen iso berdalih salam ayu. Jajal kowe elek ngono. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan aula masumun nisa wa hadzal khitab muwajjahun lil lamis, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong dabung ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira misalnya cocok ra cocok tetep
jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhen wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, ayu. Kira-kira dia dikrosot ta ora? Wis ngajen tok objek. Jawab. Lho angen-angen kowe ojo mikir ngono. Misale ya. Ruhen, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe wis kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Krosok gerjel ta ora? Kayak objek lah. Krosok. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listiraqihima fil ladza. Meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju toh? Ngonjen uteke do mesum. Ya oke, coba nang elek kan. Misale terus kowe diambung wong Pakistan wayu. Kroso gak? Oh, elek selawase urip. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatalo pisan Mbak Imam. Nah ngono wudumu ya batal pisan. Kira apa? Lah kok ya kroso kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi tapi tadi ya saya ulang lagi khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbak Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Madzhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke madzhab apa? Jadi maturnya be pangeran Gusti intikal semen. Nah Imam Syafi'i jaware be pamit, Mbah sepuntene Mbah niki. Darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan madzhab napa? Jenengan. Karena memang enggak mungkin, enggak tersentuh dengan. Wis sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wedok ku luwih nyaman awor kiai. Lho kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tuwa njuk gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya. Diuji nyali tenan sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" Gus kula nek urusan ibadah seneng ambek kiai. Waduh. Wah matene wong tenan. Mane dadi kiai ya abot, Mus. Mane rasa dadi kiai gedhe. Iku penggemare kadang wong ayu bareng repot. Kiai cilik kan penggemarnya rapati ayu biasa. Coba deh gede. Tapi naik level leus, iya benar level leus waya. Serepot, pangeran kersane, ben bonus, kabeh kersane. Saya ulang lagi ya. Kena ben dadi wali syarat nyifati Allah sing permanen. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi, zat yang memberi petunjuk, maka sifat ini lazimah abadi ila yaumil. Maka apapun rusak dunia iki tetap akan ada orang baik ila yaumil. Bukan karena orang ini hebat, bukan. Wong zaman rusak kok tetap bukan. Karena Allah yang al-hadi. Sing hebat berarti Allah bukan kita. Coba kita hidup di zaman akhir. Wong wedok do katokan cekak, fitnah kayak apa? Kayak apa fitnah kita di zaman akhir? Perkara apa dadi fitnah? Jagone ra dadi menteri geger. Nak jenenge dunya. Jadi jenenge dunya, tapi tetep do soleh. Wong ibadah tambah akeh kaji lo antri. Dal kaji 36 juta. Indonesia ku antri-antri. Puluhan tahun. Saking hobinya ibadah. Orang kembali lho ndak antri. Dal akeh wong udo. Ke Ka'bah lho watu kotak. Antri. Oh, mulane banggalah jadi warga Indonesia. Bali lho wong Bali ora akeh wong udo. Wong ngomoro Bali antri to ora? Ora, setiap saat iso ning Bali. Ape ro Ka'bah kotak antri. Berarti antusiasme wong ning Ka'bah ning Bali dhuwur ndi? Dur Ka'bah berarti Indonesia antusias ning ibadah mbek wisata dur di. Keren kan wong Indonesia. Kowe raine ngene-ngene lah. Yo moro Bali ora antri, gak menarik, cek menarik. Wis ngono ora watu kotak iku paham ra paham yo nangis. Lho aku ketemu wong awam, wong Gunung Kidul budi wae wong desa. Ya wong Gunung Kidul tenan, bonjol kula haji. Iku rumangsaku nyeblaki Ka'bah iku wiridan to muni ngene iki, Fat. Ini kisah nyata. Ba Ka'bah, mulai cilik aku madhep kuwi lagi ketemu iki. Rumangsaku wiridan. Jare, bah Ka'bah to. Mulai cilik aku salat tuh madhep kuwi lagi ketemu iki. Batin ki wiridan opo. Iku mesti dikenang mbek Ka'bah. Jadi lagi ngalami, mulane aku seneng mbek Gunung Kidul karena termasuk wiridan terbaik menurut saya.
Ka'bah jadi. Mulai dulu saya sholat tuh menghadap kamu, kok baru ketemu ini. Jadi itu kuabrui. Akhirnya sing bingung sebagai wong alim, Ka'bah iku mulatoh bitib, Ka'bah iku dikloyoi minyak. Lagi bayar dam ora dul dong ini malah. Kowe sing kenaan kangen kene sing kepikiran fikih. Mergo ora oleh kena minyak. Mulan dadi kiai wabot. Nah, aku sih beberapa Gusti khusus niki, pokoknya bebas dong Gusti. Lah nak tak wajib nomor itu mesti kecewa kan? Oh kecewa yakin. Nyekel Ka'bah ora oleh iki ajaran apa malah repot ya. Semeneng ae. Pokoke ngene iki Fat, atok ngerayu pangeran, yakin timbang ngerayu manusa atok ngerayu pangeran. Kula donga ya Allah maklumi kiai kamu ini, maklumi ulama engkau ini ya Allah untuk tidak fatwa secara jelas. Karena saya hidup di zaman yang tidak jelas. Jadi kula niku dikandani guru kula, jare Mbah Mun ngene lho, atok ngerayu pangeran, timbang ngerayu manusa atok ngerayu pangeran. Ketoke aku ketemu pangeran luwih siap. Ha, iku matem nyekel Ka'bah minyakan kok ora bayar dam. Supaya yakin jenengan apian. Timbang dadani wong iki wangel. Wong kangen nyekel kok ora oleh. Misale takoki ngono pusing kok. Kangen nyekel kok ora oleh. Tapi niku minyakan bela aku ora roh, ora mbok kandhani, malah panjang kan. Sadok meneng ae. Adok meneng ae ngerayu pangeran wis. Wah bolak-balik. Banyak kesalahan yang kamu lakukan. Aku yang ngerti kelakuan mengaji kadang oleh hiburan, kadang macam. Adok ngerayu pangeran. Gusti maklumi pun zaman akhir. Timbang urusan mbek kowe ada urusan mbek pangeran. Luwih rileks. Mulai ada ulama namanya Sufyan Ats-Tsauri ditanya, "Fa wa ma waditu anna walidayya hasabani." Saya tidak suka andaikan orang tua saya nanti yang menghisap saya. Kenapa? Wong tuaku jek kadang ngamuk mbek aku. Tapi tak dihisap pangeran oke. Pangeran itu arham, lebih kasih sayang. Saya ini termasuk orang dekat Allah baru kayak Imanul Arab. Saya itu sering baca hadis dan saya yang tiru itu Imanul Arab. Iman yang Gunung Kidul, wong Jogja, wong Madura, pokoknya Imanul Arab. Karena lebih vulgar, lebih ngawur. Dan ngawurnya ini nak ikhlas, itu pangeran tertarik. Tapi ikhlas besar itu. Syaratnya apa? Ono wong desa iku takok Kanjeng Nabi ngene. Iki kena mbok tiru kan. Tak ijazah iki wis. Khusus wong kriting. Kira kriting takok sing kriting. Pokoke ijazah ini legal untuk yang kriting. Yang enggak kriting minta yang kriting. Ya aja langsung aku muter sing kriting. Ya Rasulullah nanti yang ngisap saya itu siapa? Yang ngisap yang menghisap amal itu siapa? Allah. Baguslah kalau gitu. Kanjeng Nabi ku kaget. Saiki kok baguslah kalau gitu. Kenapa aja? Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Aku wong desa ya tetap dikeimangan. Padahal aku ora pinter golek rezeki. Aku ya tetap urip. Padahal ora tau tuku nyawa. Pokoknya baguslah Nabi kalau yang hisab Allah. Selama ini kenangan saya sama Allah itu baik-baik saja. Terjadi dawuh Nabi, kalau kamu ingin melihat orang yang ahli jannah itu loh gigi. Itu cara. Pokoknya carane seneng pangeran sawur-awuran tapi ya baguslah. Dia pernah tanya lagi, ya Rasulullah apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Ya pernah kata Nabi. Tapi tidak usah kamu angen-angen itu. Terus kata wong desa tadi, lan na'dima min rabbin yadhak khairan. Kalau Allah pernah tertawa, pasti orang yang bisa tertawa itu kebaikannya banyak. Sing radi kebaikan wong sing gremeng terus. Jadi intinya dia nyifati Allah itu sesuai versinya sendiri. Tapi Nabi kadang seneng perkarane mau. Baguslah kalau ngisap Allah. Kenapa? Jadi kenangan Allah sama saya selama ini baik-baik saja. Mesti dene ngrasa wong desa ya mangan, jadi mripat loro, ya irung, ya pokoke dekne gampang syukur. Wong aku ora iso ge mripat ya dikai mripat. Aku ora iso di tangan ya dikai tangan. Jadi kadang wong desa iku cara iman lebih. Lho oleh iman kurang ajar. Imane wong kota iku kadang saene dhewe. Syukur ngenteni diangkat dadi menteri, dadi pejabat. Kaya kowe ini syukur ngenteni kreditem lunas kan keribetan.